Mbak Arsita, pidalem saking pundi? Kula saking Brangkal Banjaran Sari. Banjaran Sari menika tumute Padas. Padas. Nggih. Padas karo Pangkur yang duwe bibit unggul. Mboten jenengan nggih pun lulus, Mbak. Sampun. Sampun. Pun Nggih. gadah anu napa dereng? Dereng kok. Saestu to? Nggih. Tenan. Tenan. Ora sampe nek nyawang aku no piye? Nyawang Nyawang ra apa-apa to. ora masalah, penting ora ndumuk. Lah Mbak Wiwi engke ya wis duwe calon, Mbak, sampean. Dereng. Malah blas niki. Oh, tasik wedi lah seneng aku ngene iki, Nduk. Wong sing wedi-wedi ngene kok. Nggih. Sakmenika ngasta napa, Mbak Yu? Ngastomik. Lho. Angel iki. Lha pripun? Kerjane apa ngoten lho? Dia pekerjaane nyinden, tapi nek enten sing nanggep. Kados Nggih, jenengan. nggih. Dalang nek enten sing nanggep. Aku ki mbok sumpah Mbak Biyen ki ning lair batin nggone dulurku Madiun. Wong yo ngerti dhewe to sampean nek poso ki ra nek tanggapan. Arep disangoni dulurku lah kok dulurku sijine iki ngene, aja dalang wi. Dalang ki kaya-kaya sugih ra umum. Nek tanggapan. Sambene napa, Mbak? Oh, tukang seleb. Masa nyinden tukang seleb. Oh, marung jenengan. Monggo mampir. Warunge pundi warunge? Mriko lho, celake jembatan. Celake jembatan pundi? Nggih, Brangkal niku le. Dalem? Toko napa warung niku? Warung. Warung napa? Ayo. Kepalane ditundukkan. Dik, dengklukne, sirahe. Wong-wong ki Jawa kabeh lho. Warung kopi nggih, Mbak nggih. Nggih. Lah Mbak Wiwi gak duwe rencana nggih warung ngono, Pak? Bakul pentol. Iya. Berarti roda perekonomian sinden berjalan terus. Kados kula ngenten iki lho, Mbak. Nek tanggapan yo ndalang, nek mboten enten nggih ngarit. Sebabe mbah-mbah biyen ngene, Nduk. Piye, Mak? Dalang kuwi ibaratna dadi samben utawa sampingan. Ya kudu tani, ya kudu ingon-ingon raja kaya. Ngono ya, Mak. Sebabe apa nek dalang nganggur ki bahaya kok, Nduk. Bahaya sebabe. Sebabe nek bar tanggapan ki mesti cekel duit. Bar mayang ngene iki mesti cekel duit. Tapi nek ora duwe ingon-ingon urung duwe bojo. Alah. Bar, Nduk. Bar bayarane. Ning nek awake dhewe ya kumpul karo kanca-kanca pelajaran. Oh, yo kaya acara apa disengkuyung bareng-bareng. Kurange pira? Yo. Yo golek bareng-bareng. Tak kira nek mbok tanggung. Geser, sungkem kula, Bu. Oh iya, Nak. Jalan tetepangan ya, Mas. Wah, nggih. Nak yoga Kak Nggih, cucu. Cucu. Nggih. Cucu. Dalam Ibu Ragina. Oh, Bu Raginem nggih. Pangestunipun, Bu. Pun wayah nderek ajar. Oh nggih, kula dongaaken mugi sukses. Amin. Dungane wong tua ya sok mandi, Mas. Niki nek sok mandi niki pas mandi napa mboten? Mandi. Oh, amin. Enggak sok mandi, Nduk. Mugi-mugi dipun ijabahi Gusti nggih, Bu. Nggih, Mas. Pidalem saking pundi, Bu? Kula kok ketingale nembe mangertosi panjenengan. Pancen iki yo sinden udon-udon lho, Mas. Lah udone pinten? Hah, udone. Dalam paras, Mas. Oh, saking paras mriki. Nggih. Jane nggih caket nggih. Nggih, janipun. Wah, niki pun enten dalange. Oh, nggih. Lah niki enten dalang cilik ugi. Wah, Mas sinten? Mas Fauzan niku nggih ajan dalang berdiri Mas. Berdiri. Nah, ada penonton, mbok menawi njeng ben enten sing ngersake niki nggih dalang cilik